Ini adalah hakku.
Raja Meksiko, El Matador, El Salvador, Tequila, El Kudule, El Chule, El Arale, El Arale. Waduh, waduh, langit suruh malah ombo macam sapo lawo, langit aku dekat cinggu moco bentuk kape, kulit cowo bentuk suruh sapo basa basi, kakak-kakak sapo kewo aku lali tenang nyata nih orang kelingan mau bengi ngopo, aku juga tidak paham kaya di rung tua, kok aku gampang lali awas les kape, apa aku jagur kali efek gedang kluthuk, kira mumet manto-manto sakit rojang dujan, jepul pisik pojok luruh diwang suket-suket, kuyakan kluket-kluket urawani ngeleh, aku sangu ayam pencet gedang kluthuk. Sanggup susah, urip pisan tangguh bungah. Aku pancen lelah, aku orang nyerah. Senenge wong kerja, yo mesti bae kesel. Senenge wong mulya, yo mesti tau angel. Cengel, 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 lara kaya arep tunggal. Sirah iki buyer, kaya deh aku kur kesel. Mending golek sesu, got rambut lo sewae. Yo iki waru leh, buat penasar kok lakar Mansur luon aku, ayo support serah leren. Kabeh kuwi kocok, kabeh